Rewang bagian dapur ini, guys. Iki lukunge, guys. Tuh. Wih, kayu nih. Guys, yang tukang masak sego. Hei, Be. Cuma tak pirang kilo, Be, ya, masak. Pokoknya, ini berapa? 800. 800, ini. 800, yang kayak sekintal muncul, ya. Belum ngatur dari kintal puncul. 10 kilo itu di seket ya. 10 kilo itu di seket. 10 kilo itu. Lah. Kintal 500. Lah harus yang diingi. Mau diingi, diingi. Diingi, itu 700. Diingi, itu 700. Kalau diingi, itu rong kintal, anu itu, rong kintal itu. Rong kintal itu jadi sewu. Rong kintal jadi sewu. Lagi nanti sewu, itu 700. Sewu, itu 700. Dan jadi, kayak anu ke sewu. Bengkak e yo le yo saya kita ngatusan kok berarti enggak rong kintal apa yo kui yo pokoknya rong kintal dari sewu berarti saya kita setengah lebih yo pokoknya saya kita bilang rong kintal berarti rong kintal setengah lebih eh iya oke. Entah sak mono kuwi yo. Kuwi tonjokan. Sapa nek digawe yo sopres engko kae. Yo jelas tak siapi to. Nek aku jek rusak tembok kokone. Nek bajulnya apa to ndelik-ndelik iki? Ndang ngale. Wes rata-rata syuting kae. Anak wong ngombe di syuting mak. Lah yo ngene aku nyuting tukang masak iki guys, lho. Entah sak mono kian guys, lek digawe guys. Malah iki yo. Ora nek kono malah dibuat teh batere. Ngono yo. Wajar tenan. Tak nyuting sing gawe jajan aku ya. Tukete wong pawon iki. Tukete wong pawon. Motornya semene. Ha. Iki gawe jajan. Iki be. Kae sing goreng, gedang goreng. Iki guys, mari wawancara sing tukang masak aku iki mau. Entek rong kintal masak e jarene. Tutus soto. Oh, tutus soto. Masak duduk soto guys guys. Heh? Golek kecukupan. Lah iya to. Jenenge wong digawe ya. Menawa entuk turan ya. Mbak. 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 Mb